Ayo ngelaknya gak kayak dirangkung kesek dulu tuh. Gak mau serangkung. Mas Heli, ini juru taman kayak Jaan. Kodok galon. Wih, anaknya kan naik.
wuh tondo pitakenan wonten sajroning manah kula. Janjanipun badhe wonten menapa to ing Praja Wirata menika? Sajak badhe wonten perkawis. Perkawis ingkang wigati kakang. Pancen bener Praja Wirata bakal ana adon-adon jago. Dudu jago bopongan nanging jago bombongan. Sinten menika ingkang ngawontenaken kakang? Kasepuan lan kanoman. Kasepuan. Kesepuan kakang. Rama Prabu Maswapati. Lajeng kaning Paman Patih Kincoko. Menika kok ngane-ane sanget to kakang. Kula kula ngraosaken badhe wonten bab ingkang sinandhi tumrap kelampahan menika kakang. Sajak badhe wonten lelampahan ingkang sampun rinakit rampung rumi lan anjoke anjoke wonten lelampahan ingkang watosaken tumrap Raja Wirata menika kakang. Ya kuwi. Ya kuwi bab sing tak ngumuni. Kamangka lamun dipetung wis mesti ana gegayutane marang kalungguhane Paman Kincoko kang kudune dadi tusing Praja Wirata ngene. Katening kula inggih nggadahi panyakrawuh ingkang kados mekaten. Ya. Cerkasunyatanipun Paman Kencoko menika putranipun Wote Widur Gandini kakang. Minangka pembayuning Praja Wirata. Nanging ingkang pinasrahan kapitayan minangka Nalendra menika Rama Prabu Durgandono. Kakang Mas. Piye ya? Kenging menapa paduka mboten ngemutaken Kanjeng Rama to kakang? Piye anggonku bakal ngemutaken? Rama Prabu Maswapati ora tahu ngejak rembukan aku. Malah sito. Mangerti ya. Ibuku lan ibumu kuwi sapa? Sesambungane karo Paman Kincoko kuwi apa? Mbak Yu kalah. Katening nggih kakang. Iki perkara pancen remit. Remit yai. Tak kira
cukup samene anggon pamit. Aku bakal sungsul sing tolak. Donga dina wae muga Praja Wirata ora ana rumit apa-apa. Enten inggih hastung koro ingkang kayatna ngatos santos kakang. Kakang njaluk pamit. Sing ati-ati. Wirata bakal geger. Wirata